Abah RT. Mbah. Lapo kok golek Aku golek Abah, gak golek sampean. Lapo kok semetu? Kok lapo tuh golek Abah? Aku ate ngurus surat kematian. Saiki aku kan dadi rondes. Allah, kon ku lho kok isone ndut Apa? istighfar ndope 8 wisan. Saiki aku lek rondes dadi bebas aku nggodhoki Abah maneh. Ya Allah ndut, kuburane apa to hirin sik teles. Kon kok wis ngudong-ngudong maneh. Apa Tahirin gak kira isone balik. Ya Allah, kon lho mulakno. Abah saiki wedi ate metu-metu wedi ate mulai kerja lu saiki liwat kono liwat Lawang Buri Marian. Berarti aku mari ki liwat mburi ayoan yo. Sekate di kono. Napa sih? Nanti apa nanti aku ngurus surat kematian. Duwe tapi anu nanggon kabeh. Ya iya tak jelas. Ya anake ya opo lah anake? Anake mek Didi aku sing akeh. Lah sing mati sapa lah aku? Kak, maksudnya anak iku gak nangkon gak musuhi ngono. Ora tak aku pinter kok. Wis aku tak goleki Abah. Ya apa sih kok isone dikunci? Enggak to. Apa kan wis bidal kan kono pasti ngurus saiki aku kematian sih. Iya. Ya Allah ora ambek surat anu dadi bojone Abah nomor 2. Ngawur ae. Wis tah dit aku teh mulai gak nemu arek kok iso ngobet golek lanangan ngono ya. Gak tumon aku wong koyo ngono kok gendut iku. Ku nek sitok nek dunia iki unik.